Halo Rek, iki aku arep gawe gimbal tempe. Nek aku wong Jawa, iki aku arani gimbal tempe ya Rek. Lah bumbune koyo nang nggone video iku mau, tak kei tulisan lengkap ya Rek, ojo takok-takok maneh. Ojo lali kei penyedap rasa, kei uyah, kei merica bubuk, mari ngono kei daun bawang. Iki sing penting Rek, sing gare swedep mantep. Terus tempe niku irisen sing tipis-tipis Rek, mari ngono celup tepung, goreng, dolok minyak sing panas. Selamat mencoba.